Saiki ngene Mas. Sing jeneng ukume adile wong nyilih kuwi disilihi. Upama ora disilihi ya wis ora usah dadak meksa. Hukume wong takon diwangsuli. Wis ngono kuwi. Urip ning alam donya ki mung rong perkara. Takon diwangsuli, nyilih disilihi, padhang peteng, mlebu metu, mati urip. Ngono. Dadi nek sampean ngasake ning sampean sugih, aku wong sugih. Aku wong duwe. Ngelingono Mas, di atas langit masih ada langit. Sak sugih-sugih wong isih ana sing luwih sugih, ning sampean urung ditempokke karo wong sing luwih sugih karo sampean. Sak digdaya-digdayane wong isih ana sing luwih digdaya, ning sampean urung ditempokke karo wong sing luwih digdaya tinimbang sampean. Sak pinter-pintere wong isih ana sing luwih pinter. Ngono kuwi hukume alam wis berlaku.